Pamirsa sugeng pinanggih malih kaliyan kula Alessandra wonten ing pawarta Basa Jawi Kalawarti TV UPGRI Semarang. Sakatenging pawarta sampun karantam déning tim redaksi Kalawarti. Tumuli cekeping pawarta Basa Jawi Kalawarti TV UPGRI Semarang. Pemerintah Indonesia maringi anjuran ngengingi penganggenan masker wonten era pandemi COVID-19 amargi dipunpiji saged nyegah utawi ngirangi penularan virus COVID-19. Keteng wiwit tanggal gangsal April 2022 sedaya masyarakat Indonesia wajib ngangge masker kagem sinten kemawon ingkang sakit utawi saras rikala wonten ing jawining griya. Pemerintah nerbitaken panduan ngengi pembatasan sosial berskala ageng. Penganggenan masker wigatos sanget amargi rikala wonten ing jawining griya wonten kathah ancaman penularan virus ingkang sumebar mawi cairan ingkang medal rikala sigra lan ceka. Pramila penganggenan masker sanget-sanget wigatos amargi angsal nyegah saking penularan COVID-19. Wonten tigang jenis masker ingkang angsal dipunagem sedangunipun pandemi COVID-19 inggih menika masker sinjang, masker bedah, lan masker N95. Tim redaksi Kalawarti TV UPGRI Semarang. Metode sinau daring ing satengahing pandemi COVID-19 ingkang nembe dipunwontenaken pemerintah kagungan keluhan saking para wali murid. Inggih menika taksih kathah ingkang dereng ngertosi cara pengoperasian HP. Kejawi punika jaringan internet ingkang kirang mumpuni ugi dados keluhan mayoritas para wali murid. Kathah wali murid ingkang kagungan pendapat bilih jaringan internet ingkang kirang mumpuni dados pambengan paling ageng rikala lare nindakaken pasinaon jarak tebih utawi daring. Bab menika saged ngganggu proses sinau antawis guru lan murid. Malah wonten murid ingkang kirang ngertosi punapa ingkang dipun sanjangaken gurunipun kejawi jaringan internet ingkang kirang mumpuni. Kagem angsal sinyal ingkang sae, saperangan wali murid masang wifi wonten griyanipun. Taksih kathah wali murid ngantos murid punika piyambak ingkang dereng ngertos cara ngginakaken HP kanthi sae. Bab menika dados pambengan saperangan wargi Pati Jawi Tengah.
Tim redaksi kalawarti TV Upgris Semarang. Sadangunipun menika potongan sinjang limbah konveksi utawi asring diputepang kaliyan perca namung dados barang rosok lan bibar wonten papan sampah. Nanging wonten kelompok ibu-ibu kreatif lembaran perca kepucal menika dados barang ingkang rawuhaken untung. Tumpukan kaset sinjang kasebat dipundamel déning ibu-ibu dusun Karamutan, Kecamatan Pucak Wangi, Pati, Jawi Tengah. Kaset sinjang menika dipundamel saking sinjang limbah utawi asring dipuntepang kaliyan perca. Perca menika dipundhut saking pabrik konveksi caket griya. Pendamelan kaset menika dipunangge kagem miseni wekdal ibu-ibu. Lan samenika angsal nambah penghasilan para ibu-ibu. Pemasaran kasil kerajinan medal ngepul lan dipun sadé wonten jawining kitha. Tim redaksi kalawarti TV Upgris Semarang. Mekaten rakiting pawarta basa Jawi kalawarti. Kula ngaturaken matur nuwun dumateng pamirsa ingkang taksih nyawiji ing pawartos basa Jawi kalawarti TV Upgris Semarang. Kula Alessandia lan tim produksi kalawarti TV Upgris Semarang nyuwun pamit lan sugeng pinanggih malih wonten ing kalawarti candhaipun. Nuwun.